Jeleng bujlenge bles lanat padha jek-jekan. Sapa? Takon karo aku. Jagoning dewa Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca. Ya Raden Gurundaya, ya Raden Gurundaya. Kowe sapa? Pate Sekipu. Yen ngono kowe ingkang kudu tak pateni. Lho. Nalare apa lan ana perkara apa kowe karo aku? Ora usah dadak takon, aku srayaning dewa. Ora mbok gulung genderamu, ora mbok kukuti barisamu. Aja takon dosa. Ana patih bali mongkari aran. Wah, gaglak limpamu ana. Kaget tak kira yen to ana Nayaka ngemungkaning pendopo kasadyan Jodipati ora pangling iki nerada kakekku ingkang tedhak ana ing Madyapada mapan ana ing pendopo kasatriyan nerada kakekku padha harja sarawuhmu ana ing kasatriyan Jodipati nerada kakekku kencang warudayang mak pakpong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe ya Werkudara Niskala tansah pinanganing kawidatan nggo nulun merawuh ana ing kasatriyan Jodipati kita ngabekti karo panjenengan ulun wis tak tampa ralit pangestu ulun nampanono ya Bratasena tak gegem dadiake jimat ulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Arimbi tak tampa pangestu ulun nampanono ya Arimbi inggih kula pundi nggo jimat paripe pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun Puntadewa ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun nampanono ya Darmakusuma kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan mugi kaskecakno anggen jengandika lenggah pukulun ya wis ora kurang kepenak nggone ulun prapta ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun Kresna ulun tampa ora lihat pangestu ulun tampanono ya Narayana iya kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah pukulun ya wis ora kurang kepenak prapta ulun ana ing Jodipati pukulun bekti kula kunjuk Baladewa ulun tampa ora lihat pangestu ulun tampanono ya Kakrasana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing datu ya Purut kasatriyan ing Jodipati ya wis ora kurang kepenak Nurudo kakekku Werkudara piye ana parigawe apa dene sore-sore ana dewa wis mudhun ana ing jagat gawe kaget ana parigawe apa lan ana perlu apa kok sik tak pernahke dhisik ya dewa iki mudhun ora ming sore esuk ya kena awan ya ora apa-apa Nurudo kakekku ya mung gumantung keperluaning Jawata yen Jawata mudhun kuwi darepe keperluan kalawan titahe ora ngenut kalawan wanci lan ora nemtokake kewancine Nurudo kakekku iya iki ngene Werkudara ulun rawuh ana ing kasatriyan Jodipati iki sayekti ingkang wigati temene ora kok duwe keperluan lan si Werkudara ora nanging aku duwe perlu karo si Permadi adikku iya malah dina samengko Permadi wis melu sowan ning Jodipati ya kuwi perlu ulun lawan kadang kita ya kuwi si Permadi mula sik aja mbok teruske nggonmu guneman nek ora diteruske piye aku tak ndangmu karo Permadi mergo Permadi sowan ning Jodipati kuwi tak arep-arep rina panteraning wengi sing arep-arep ngadiku si Jlamprung
Mula sing gedhe pangapuramu, ora kok jeneng aku ngungkuli marang wasisaning dewa ora. Nek aku nyuwun karo Nrada kakekku, aku tak ndangu suwane Permadi luwih dhisik. Merga ana sambung rapete karo anakku si Tetuka. Oh, ngono. Ya. Ya wis ora apa-apa, ora apa. Kakek, Permadi dangunen. Permadi, kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Piye munggo? Nggono tak kongkon sowan kakek Abiyasa. Jaluk kelawan panjenengane babakan anakmu si Tetuka. Syarat crana apa supaya iso magas kelawan pusere Tetuka? Inggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi Tadah Wadana. Nalika semanten kula sampun kelampan sowan kaliyan pun kakek Eyang Abiyasa ing Saptawarga. Lan menapa perlunipun sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Eyang tumuli Kanjeng Eyang paring dawuh dhateng ingkang rayi Permadi. Bilih puseripun anak kula pun Tetuka menika saged pagas menawi dipun pagas mawi wujudipun kayu kastuba mulya. Kakang Mas mengker saking Saptawarga bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Permadi tumuli kula ngayam wana prasetyaning manapun Permadi kula mboten badhe wangsul wonten ing kasatriyan Jodipati menawi dereng pinanggih kaliyan kayu kastuba mulya nanging dumadakan lampahipun ingkang rayi pinanggih kaliyan Iwang Pikula Narada ingkang nedheng pungun-pungun wonten salebeting wana. Ha iki ngene Permadi tak punggal semene ulun sing crita. Yo, merga iki ana sambung rapete karo kayu kastuba mulya ingkang sira upadi. Kena ngapa Nrada kok pungun-pungun ing tengah ngalas? Apa sebabe? Ha iki lagi arep tak aturake kelawan Werkudara. Babakan sing endi? Babakan nggonku bingung ana ing tengah ngalas. Kawiwitan saka panjenengan ulun nalika semana nampa timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata. Sabab ngene nggih. Kayangan dina samengko geger. Kayangan dina samengko geger disababake ya kuwi pengamu ing saka Nalindra Ngilingaya. Nalindra saka Inggiling Wesi, Prabu Naga Pracana lan Patihe Patih Sakipu mantra ya Kasipu mantra. Ingkang nyuwun lurahing midodari nanging sejatine kabeh momong kinarya pawadan. Nggone Prabu Naga Pracana kepengin lenggah ana ing Sela Kandhawaru Binangun ngratoni para dewa. Ndadekake geger kayiwangan wekasan campuh perang antaraning para dewa lan Wadyabala Ngilingaya ya Wadyabala Ngiling Wesi. Iya. Sabanjure nanging saka digdayaning si Patih Sekipu mau para dewa kasoran, para dewa kalah mungsuh Patih Sekipu. Wekasan tutup karo Sela Matangkep. Tumuli ulun katimbalan Sang Hyang Jagat Girinata kadhawan supaya golek jago. Wah. Dewa ingkang digdaya, dewa ki nggon wong sekti. Kena ngapa kalah karo titah? Ing atase mungsuh karo wong Ngilingaya wae dewa ora monggo buliya. Piye jagat bisa tentrem yen dewane ora digdaya, dewane gampang keplayu saka pabaratan. Kok sik ta, perkara kita arep nyacat karo dewa ki mung sik. Ning ulun tak crita dhisik. Wah, ya wis kaki. Terusno ceritamu. Nah, nalika semana ulun Pramesti Bathara Guru paring dawuh karo panjenengan ulun, Kakang Nrada. Panjenengan kula trimandhap wonten ing jagat, kula aturi ngupadi wayah kula pun Permadi. Kula kanteni wujudipun pusaka inggih menika Kyai Kunta. Kaliyan rangkanipun ingkang wujud kayu mliastan kayu kastuba mulya. Pusaka jenenge Kunta. Ya, Kunta Wijayandanu lan kayu kastuba mulya. Geblas ulun ngupaya kaliyan si Permadi. Adat upaya ingkang wis kelakon Permadi ki mapan ana ing alas, mapan ana ing gunung. Merga Permadi kuwi seneng tapa, seneng teteki, seneng prihatin. Dumadakan ulun weruh swijining titah ingkang nedheng tapa. Jebles wujude kaya Permadi. Ulun perpeki, ulun dangu ya dheweke ngaku. Wangsulan nalika ulun dangu. Ulun ngerti yen iki Permadi. Tumuli tanpa wigih ringa-ringa pusaka Kyai Kunta Wijayandanu lan langkepe Kyai Kastuba Mulya ulun paringake. Permadi kita munggah ning kayangan patenana Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu mantra. Tanpa taliwara Permadi kuwi tumuli munjuk atur nyuwun pangapunten pukulun kula menika sanes Permadi nanging kula menika pun Suryatmaja putra ing Petha Perlaya muni ngono iki karo mlayu. Ana apa coba? Ah, dalah dewa diapusi.
Wah, yen ngono dewane kleru gone menehake pusaka. Kleru ngono. Sing tak paringi si Suryatmaja mlayu. Ulun iki dewane wis tuwa, mlayu 100 metere megap-megap. Mula ulun nalika Suryatmaja mlayu ulun ya mung tenger-tenger meneng wae. Weh lah dalah, lajeng kados pundi Bu Kulun? Dewa kok nganti kleru alamat iki piye? Ayo iku lek nulis ora cetha kok. Mula ya lajeng klintu. Sing nggonku menake pusaka kuwi mau, wah, nah ngaten klentu ya cetha kleru kok. Bareng ulun tenger-tenger Permadi teka ulun rangkul Permadi ngoyak kelawan playine si Suryatmaja. Nah ya kuwi mau padha bandayuda antaraning Suryatmaja karo si Permadi. Permadi mau ngentuk kayune ya kuwi rangkane kang aran kayu Kastuba Mulya. Nalika semana Permadi tak dangu piye Permadi kelakon apa ora? Pukulun kula kecalan pusaka Kyai Kunto mboten dados menapa ingkang wigatin kula betahaken rangkanipun inggih menika kayu Kastuba Mulya. Tumuli Permadi ulun kanthi prapteng ana ing kasatriyan Jodipati iki ingkang wigati siji madhangake kahanan Jodipati ya kuwi putramu si Tetuka. Angka loro sawise mengko kelakon Tetuka padhang kahanane ulun bakal boyong Permadi munggah ning kayangan kinarya jagoning dewa manglurah satrumurka ya kuwi Prabu Nagapracuna Patih Sekipu Mantra. Wah, Permadi kula wonten maring dawuh yen ngono kayu Kastuba Mulya wis bisa mbok gawa marang kasatriyan Jodipati. Sampun Kakang Mas Narada kakekku. Werkudara piye? Gandeng kayu Kastuba Mulya wis diboyong karo si Permadi jumbuh karo ngendikaning kakek Yasa supaya ndang padhang kanane anakku Setuka. Beji kepiye aku manut karo Narada kakekku. Nah, sing luwih prayoga kayu Kastuba Mulya Permadi aturna kelawan kadangmu ing Dwarawati ya kuwi Natakresna supaya nata ing Dwarawati ingkang ngrumat kelawan kahanane si Tetuka. Nggih, ngestaken dawuh paduka Pukulun Sang Hyang Narada. Sinayang manggelung mintonaken dewi kramanira kang mitraning asta Kresna ngapa Kresna? Lah kan dadi menugel ari-ari wae kok kaya wong kaget ki ning apa? Malah coba. Ibu Kulun. Mugi andadosna ing kaweningan lan Pukulun nglanturi anyawang dhateng jejabang Tetuka menika. Nalika ari-ari kula cepeng tuwin badhe kula pagas mawi kayu Kastuba Mulya kaliyaning jagat gaweaning para dewa. Wujuding kayu Kastuba Mulya ical sareng kula waspaosaken manjing wonten pusiripun Tetuka Pukulun. Tala perkencang warudayang pak pong mbok bolong kali jadi sapa sing gawe. Wah, Narada kakekku ya kene. Werkudara iki Sasmita. Wah iya, Sasmita tumrap jeneng kita. Bocah iki besok pancen dadi bocah peng-pengan pilih tanding boboting yuda nanging wanti-wanti ya ngger, wanti-wanti. Wanti-wanti piye? Welingku aja nganti pisan-pisan bocah iki sesuk nek dewasa wani mapakake kekuwatane Kyai Kunto Wijayandanu. Yen to nganti mapakake kekuwatane Kyai Kunto Wijayandanu, lah kuwi Ndrawasi mula eling dieling. Sebab apa to aku menging yen to bocah iki metukake Kyai Kunto Wijayandanu sebab rangkane mapan ana ing pusere si bocah iki ya Tetuka iki. Mula sesuk yen ana peperangan, sesuk yen mangsa kala wis dewasa, aja nganti pisan-pisan napaki lawan kekuatane Kyai Kunto Wijayandanu. Wah. Yo bakal tak eling-eling. Anakku ora bakal napaki lawan kekuataning pusaka Kyai Kunto Wijayandanu. Syukur, tak eling-eling ya, tak catet yen perlu. Yo. Engko yen nganti kleru yen nganti kita lali wae Ndrawasi. Nah, gandeng kabeh wis katon padhang. Tetuka
Mengko wis katon pagas pusere. Iki ngene. Jumbuh lan pangandikaning Ulun nalika semana Ulun kepengin boyong Permadi minangka dadi jagoning dewa manglurah Satru Murka Prabu Naga Pracuna lan Patih Sekipu ana ing Kayangan. Mula Ulun nyuwun palilaisi Puntadewa Denis Werkudara Permadi tak kantine munggah ning Kayangan bakal mungsuh Prabu Naga Pracuna Nalindra ing Gilingaya. Werkudara, Piye? apa kowe mentala yen to adimu minangka jagoning dewa? Wah, aku entuk Permadi munggah ning Kayangan. Ning ana syarate. Syarate apa? Aku melu. Lho. Melu piye? Mergo anakku wis padhang kahanane. Yen ana babak kulite Permadi aku melu kelangan. Mula entuk ora entuk aku melu munggah ning Kayangan dadi jagoning dewa. Yen perlu ngancani adhiku lanang si Permadi. Piye entuk apa ora? Yen ora entuk ya wis ora usah munggah ning ndi kabeh. Nang isor kabeh. Wah, cilakai. Tadi kita melu munggah. Yo, aku melu munggah. Ya, yen pancen kaya mengkono, ulun nglilani. Wah, syukur yen mbok lilani. Aku ora bakal mentolo Permadi dadi jagoning dewa ijen. Yen nganti Permadi cilik katriwandan gedene tekaning pati aku sing kelangan. Ya, yen pancen kita kepengin melu kalan Permadi, ulun lilani Werkudara. Kanthi kaya mengkono, ayo saiki bebarengan munggah ning Kayangan. Manglurah Satru Murka Prabu Naga Pracuna. Mangkir miyen Bu Kulun. Lho, sapa iki? Kula ing wayahipun Baladewa. Ngapa kowe? Gandeng Permadi menika adi kula, Werkudara menika inggih adi kula. Yen nganti wonten napa-napa sing tumandha lan adi kula Permadi lan pun Werkudara, kula sing kelangan. Mula entuk kula melu. Waduh, aku akeh sing melu iki. Apa mergo pentas pisanan iki wae ya? Komplit. Oke tenan sing melu iki ya. Cilaka iki ya. Dewa ora keturunan iki ya. Kula mboten namung kadang kula ing Mandura nadyan kula ugi nderek. Kula badhe bidal wonten ing Kayangan. Wah, jan wis komplit ora jamak-jamak. Kula iki nderek. Lha iki sapa iki suarane gedhi? Kula ingkang wayahipun Setyaki. Wah, lah ya wis yen pancen ngono ayo. Malah kepasang yo katujing ngene dene kabeh wis padha samapta ing gati sawigang diri minangka dadi jagoning para dewa. Werkudara Janaka, Baladewa Kresna Setyaki yen perlu wadya bala saka Jodipati tetapake munggah ning Kayangan. Merga ulun wis paring dawuh mau yen to kekuataning dewa ora iso ngembari marang panguwasaning Prabu Naga Pracuna lan Patih Sekipu. Yo, yen pancen kaya ngono ngestake dawuh. Ulun disirah si Permadi mengko sak bubaring pasewakan kasatriyan Jodipati kita munggah bebarengan kan si Baladewa Dene Kresna. Narada kakekku ngestake dawuh. Ulun kondur makayangan ndisi laku ya Werkudara. Yo sembahku ing ngendherake jengkare Narada kakekku. Ulun sembahku ing ngendherake jengkar paduka. Dimas kadanging pun Kakang Mbarep Kakang kuwi. Pun Kakang melu bombong lan melu bungah. Dene wis katon madhang kananing putramu si Tetuka. Wah, iya. Ya mung dina samengko isih ana kewajiban ingkang kudu ndak sangkul. Nututi lawan Permadi nggone didapuk dadi jagoning dewa. Iya Yayi. Pun Kakang rumangsa bombong dene sira Yayi ora negake lawan kadangmu si Permadi. Yayi, sampun wasrat kuwatos nadyan ingkang Raka ing Ndarawati mboten badhe negaken kadang kula pun Permadi. Kula ingkang badhe minggah wonten ing Kayiwangan angampingi dhateng pun Permadi anggenipun mangsah prajurit saking Gilingaya. Semanten ingkang Raka ing Mandura. Kula ugi mboten badhe negaken dhateng pun Permadi. Koko Prabu kula titip dhateng kadang kula panengah. Mangsa borong anggenipun ngawat-awati dhateng kadang kula Permadi. Iya ngestaken dawuh. Wah, mbarep kakangku ndak suwuna aja kundur sik marang negara Ngamarta. Sabudalku marang Kayiwangan tak jaluk Kancanono Arimbi. Mongen anakku si Tetuka. Aja nganti goleki bapane lagi mangkat perang ana ing Kayiwangan. Dimas Werkudara iya. Yen to pancen mengkono Yayi pun Kakang mung sak derma
ngestu padha kang dadi dawuhing sira Yayi kadangku ing Jodipati. Kresna kakangku Baladewa kakangku ngrakit Purwadya bala munggah ing kaewangan. Ayo Yayi, Werkudara tak dherekake. Ya, ayo Werkudara barengan lan pun kakang. Wah, bungke. Wonten timbangan ngadhawuh kakang Mas. Njaluk tulung. Gandeng gagak bongkol. Podang pinurean. Wah, dunguku arepe dhewe. Ora ana sing ketok budhal kang padha sebo. Pun kakang nedya manjing jroning kasatriyan. Mono ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gusti Patih. Apa dene kowe mbilung? Dalem Gusti Patih. Rumangsaku kaya ngenteni silming palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Dewa nggone paring pangandikan sawise para dewa isa dikepuk mundur dening Purwadya Balangilingaya. Nyuwun pangapunten nek dipun keparengaken kula tak nyuwun priksa dewane ngendika pripun. Bakal diparingake turuning Sang Hyang Bathari Supraba yen to sesuk aku kudu ngenteni srengenge angslup ingkang mapan ana ing sisih wetan.
yen wis ana dina Selasa kliwat kuwi aku bakal nampa Iwang Pikulun Bathari Supraba minangka jatuh kramananing Sinun Prabu Naga Pracuna. Nanging tak enten-enteni lha kok dadi durung ana lakone srengenge angslup ana ing Brang Wetan. Sarta dina Selasa kliwat Gog. Nuwun sewu. Niku nandhake nek sampeyan kula nuwun sewu lho mboten ateges kula menika ngece karo sampeyan ngina karo sampeyan ning sampeyan niku patih sing kurang pengalaman, patih sing kurang ngelmu. mboten nonton jamak lumrahe ngatasé srengenge kok angslup enten Brang Wetan niku mboten nonton, sing biasa kelakon niku srengenge angslup teng sisih kulon niku wis dadi kodrating sing maha kawasa. terus saniki mangenteni dina Selasa Kliwat niku nggih mboten nonton, sing wonten dina Selasa kliwon niku wonten utawa disebut Anggara kasih. dadi yen ngono srengenge ora bakal angslup ing Brang Wetan lan ora ana dina Selasa kliwat lha mbok sampeyan ngenteni nganti Kukuting jaman mboten ajeng wonten kelakone. Ngaten? niku ateges dewa janjane ming nampik napa sing dadi penglamare Prabu Naga Pracuna. tur kula gagas-gagas kula nuwun sewu napa sing dikersake Prabu Naga Pracuna niku wis miradati karo Kodrating dewa niku pun miradati sebab judul niku wis pinanta manut kodrate dhewe-dhewe. kayata ratu niku karo raja niku karo Dewi Widodara Widodari, dewa karo Dewi nek pendhita karo Endang. Niku wis dadi kodrate dhewe-dhewe. Nek kawula cilik nggih kawula cilik. Niku menungsa lho, kewan wae wis ana kodrate dhewe-dhewe. menthok niku ya Karo menthok, wedhus ya karo kambing. adan ora ana menthok dijodhoke wedhus kok Gelem niku mboten nonton. Niku mboten ajeng wonten kelakone. macan Ya karo macan jodhoke singa kerah. Sing kula pikir niku sing ngangsa malah menungsane. kok menungso piye Menungsa niku dijodhoke londo ya gelem. Pokoke gragas nek menungsa niku, pun ta? niku persasat nek tumrap kula kaya duwe penggayuh ning ora bakal wonten Kelakone. niku Prabu Naga Pracuna yen ora kelakon aku bakal nampa duka mula baliku ning negara Giling Wesi ya Giling Ngaya kudu mboyong Dewi Supraba mbuh piye carane yen perlu pati tak entrengake yen pancen dewa ora ngeparengake turuning Sang Hyang Bathari Supraba lah terus kersaning Gusti Patih Sekipu ta itungi telung kedheping paningalku Karisala matangkep ora dibuka lak jebol Karisala matangkep wala wis saya nekat malah piye lho Pos nengke wae kok ora sandadak dipenging. Wong dikandani ya wis ora nggugu kok karo aku ya wis ora kurang cara piye supaya ngelingake marang ratu Gustimu. Kret lampit berungkat kimpul gajah gelar singa barung wadya bala Giling Ngaya ya Giling Wesi ketapake sapa sing meparangi karakarepaning Patih Sekipu rawe-rawe rantas malang-malang bakal lak putung kowe pun ngantos-antos
Gusti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelari rawang wah saka penyawangku iki dudu dewa ketitik sikile ngambah Bantala sapa takon karo aku srayaning Jawata satru ing garba Raden Setyaki wah dalah pancen dewa ki jirik getih wedi mati durung babak kulite durung tugel balunge wis nyraya menungso munggah ning Kayiwangan Setyaki dasar para nyata kowe sapa kekeseting patih sekipu ya patih Kasipu mantra aku tumenggung Sumbang Surajigja dasar para nyata tekuken barisanmu gulungana genderamu aja pisan-pisan wani ngraman Kayiwangan yen isih kepengin nyawang kalawan gelaring jagat eseming rembulan piye yen isih kepengin nyawang indahing jagat mundura sawadya balamu gelem mundur yen dewa maringake lurahing widodari Sang Bathari Supraba yen ngono ora kena dikandhani srana becik ora kena dipringgake sarana ingkang apik kowe kena mboyong Bathari Supraba yen iso nglangkahi kuwandaning Setyaki walah dalah yen ngono cetha kowe jagoning para dewa apa-apamu rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung ora minggat saka arep aku tak tebak dadamu ning marganing patimu Singalena Prating Lalis tumenggung Sumbang Surajigja
Srayaning dewa rasaku kan bebangal Setyaki undurna wah gigit tugel lumung parat cilik-cilik ndi gembonge tekan kene musuh Werkudara srayaning para dewa ana ngemilani nang ngreleng panyamu yang nyanyi penjuat ngiring alam yang kewakan aku nyanyi monyong wah sopo mengong anon tengepel sopo mengong anon tengepel Baron Sekeber ngajar ngene aku mit main ketoprak tekan rampung ora gani jenengku wah aja kowe prajurit cilik-cilikan ayo bendaramu kon tekan kene Patih Sekipu kon tekan kene Patih Sekipu kon tekan kene nyemak Raja Patih Sekipu Baron Sekeber edungan apa ngrampungi nyawamu aku Werkudara kalah karo kowe isin enak-enakane ayo kowe arep apa tipan tanganku tengen harian tanganmu kiwa iki di apa kuwi iki di unit gawat darurat wah Setyaki wonten dawuh iki eneng wong edan tekan kene monggo dipun sekecaken wah caidan lanang kok nyan unek tanpa ngono pencet kenal mati kan lho ora muni gamelane dua lolo ora ming pisan tok tekan kene kok nyambut gawe ming nyeleng anak-anak liyane dadi ayo ngatemu mati ngerengan sok melu gelut nelani duit mah nengani nak dadon ora iceng mungso mah Raden Werkudara
Aduh. Kowe engko tasakuran ya. Nyebab. Wong ning muni sebabe kowe kangelan kok. Mergo kowe ora mati mungsuh Raden Werkudara. Nying eling endi man? Impon nang ya. Mumet. Ah iya. Mumet ya. Ini mangangan mundur ngayo. Matang. Wis kono sak karepmu. Lho. Kowe melu ta? Ikut. Enak omongi ta. Neng kayangan ki ora nampa wong kaya kowe kuwi. Kayangan ki nggon suci. Kayangan ki nggon apik, kayangan ki nggon becik ora entuk ketekan wong kaya kowe. Aja sok bedak-bedake wong, Mbak. Wong urip ana ngalam padang menika sami. Nadyan kula menika kaum minoritas. Ning kula ya kudu dihargai, Mbak. Wis sak bloke Covid kok saya kemayu ta. Inji. Terus areng apa? Maju wonten ing peperangan. Mungsuhmu ora baen-baen dewa nyraya titah. Kula mboten ajar. Ajre. Kula mboten wedi, kula mboten gigrek wuluku salomba. Upama gigrek ya mesti kula kerek. Terus rawe-rawe rantas semalam-malam tak putong pokoke sapa sing arep ngundurke patih sesembahan kula patih Sekipu Mantra tetep kula adepi kula mboten ajrih ana maju ana iso ngalahke srayaning dewa kowe entuk ganjaran saka patih Sekipu nyuwun semesta nggih pengestu tak pengestoni lepaso parane jembara kuburmu wis ana mangkat to dikira wong biyen arep wong kaya ngene iki tau tak nek mengarat kerupuk 100 ajur Amasura Marata Jaya Marata Indang yen padha-padha sapa sing dadi srayaning dewa mungsuh iki Tarim tak greyang orang jengkelang kuandemu aja dundang prajurit gilengaya legane atiku apa iki suara apa iki dong iki gamelan apik-apik nganggo kentongan den. Sopo ketemu karo aku kon joget tepungke Mas Tarim sopo nek aman Tarim nek bengi Tariem dasar kebaranyata sapa bae boy sopo jenengmu sapa orang guyu masa arep perang kok guyu Raden Setyaki satria saka Garbaruci Edian ado parane ya dasar Puranyata kowe menene budamu apa ngundurke patih Sekipu lekno mripatmu jembengen kupingmu patih Sekipu ki bendaraku sesembahku ya junjung aku nek kowe ngundurke patih Sekipu kudu iso ngalahke Tariem aku mungsuh karo kowe dasar Puranyata ora minggat tibantanganku pecah siramu piye tibantanganku pecah siramu sing dipecah apa nih sirah mosok ngapusi
Aku belum pernah menjumpai wong antem sirah kok iso pecah ki wong ngedegane kaya ngapa Den mbok ora semangkean nek ngendi kok sing apik jenengane wong bagus jenengan ki wong alus nek ngendi kok mbok sing apik pi kowe iki karepmu piye ngene wae piye aku sampai ketemu karo kowe sampeyan ki ganteng lho. Ganteng piye karepmu? Ya mampir neng salonku ya. Ngopo? Tak cukur. Tak krembat. Krembat ya. Sampeyan sare terus sirahe tak nyet-nyet. Ora nek lino. Nyet men kepenak mengko sare ya rasa perang ngono nek bar krembat terus perang karo aku tariem ngapa kowe iki jane arep perang bareng apa manut perang gelem jagongan gelem manut pijet ya gelem ya ayo gila nih ya ampun Raden Sencaki lho kok kaya ngono lho masa aku kurang ayu apa piye aku kurang bagus apa piye ayo sapa tunggale nek pancen liyane ra gelem isih ana liyane ayo sapa tunggale ya sapa sing gelem Kamas Setyaki piye wonten mungsuh ing Bondo kalani sajaipun senopati saking Gilingaya kula jotos mboten ngraosaken dipun grayang gletak kula mundur wah setan mundur ngasuh hak tandangane kula semanggaken jaran kaget aku wong lanang kaget kok latah asem ya ampun biane gagah gedhe dhuwur sapa Tumenggung Tariem dasar para nyata Sencaki tok cokot ya ampun ya ora mungkin ming tak kejuk Sencaki mundur ayo Raden kowe njaluk piye njaluk cara apa ya gagah aku jan cocok banget karo wong gagah aku cocok banget karo wong gagah wah Sencaki celeng ngapusi aku ora yuden ora ngapusi yuk iya saiki yuk ayo ayo to yuk ayo to Mas ya ampun brengose oh geli aku ya ampun jenggote ya ampun enggak kuat aku wah mencolot kok nganti entuk uwit lho saking gila ayo Raden kene sapa Sencaki ngopo wah Sencaki ngopo kowe karo aku ki tekan kene iki dadi srayaning dewa kok malah kaya wong gojek ora gojek nek aku kalah karo srayaning wong Gilingaya wujude ora bejaji ning Digdaya piye aku digrayang awakku mundur wah gletak mula aku trimo mundur sumbar-sumbar ditunggali sayaning dewa blek arep terus ora takon ngomong diampuran garing atiku
Sabar. Aja kaya ngono to, nesu ya nesu rasa bengok-bengok. Iki sapa iki? Tariem. Kowe prajurit Gilingaya. Iya dasar keparanyata. Sapa Mas? Ya ampun galake. Marai aku nepseng. Kowe sing mundurke Werkudara. Ora ya. Aku ora ngundurke sapa-sapa. Wong ketemu karo aku do wedi kok dadak aku ngundurke lagi tak sumbari wis do wedi. Raden Setyaki mundur, Raden Werkudara mundur. Aku ora ndek niat sulaya, aku ora ndek niat perang. Aku pengin perdamaian. Werkudara, Ngopo? kae wong iki. Oh. Kaya ngono kok musuh aku agak bumi. Wah, nek kowe gelem barang. Gelem barang dengkulmu mlocot. Aku gila nandangi. Piye lak tandangane? Wong kaya ngene aku sing nandangi ora rampung-rampung. Karemu piye? Aku arep musuh srayaning para dewa. Aku srayaning para dewa. Sapa Mas? Baladewa. Wong ngendi? Ratu Mandura. Kabeh tembung karo Baladewa. Waning Pitawasi Joloteran apa Krasana. Aku wonge, kowe arep ngejawa. Nek pancen sayaning dewa, mungsuhe dudu wong sapa-sapa ning Wadyang Gilingaya. Kowe Wadyang Gilingaya. Dasar apa? Mangan kowe. Menungso angkat kowe. Jaluk modar karo piye kowe? Sampeyan bunga nek ana wadya balane kalah sampeyan seneng, sampeyan bombong. Ya ngono wae piye? Aduh ya ampun. Anandi tar. Ajeng sauna. Alah. Dapure kaya ngene kok sauna lho. Karemenan kula nganten ya, Mbah. Gusti Patih Sekimu kula semanggaken. Weh. Aja ana ingkang padha maju ning pabaratan di srayaning dewaku ingkang bakal nandhang. Sambato cokot kaya ngene mangsa bisa urip. Sae. Patih Sekipu Mandra. Ale sewono. Iya dasar para nyata. Nyokot tanpa taliwara parat. Apa mbak aku pakmu rusak dan terus arepan? Ya. Mbok cokot aku tekane mati kono apa piye? Menungso ra tatanan dasar kowe buta betabu tekane ayo. Kowe nyokot Baladewa. Kowe nyokot Nata Mandura ora ngerti. Bali parat menungso ra tatanan ora. Ayo. Ayo kaki gerengo. Ora wedi aku. Mati ya. Ayo, Karna Sastra Jenderal tekanan jejak kajian ayo. Saya dong arep sekali buri. Ayo, kurang kawan bedatyo, kurang bolo. Ampian kalau jor betul pecahan mati. Orang lakon mati dari bola dua derajat apun. Apun kowe. Menungso. Iya. Ayo, Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah,
mungsuh ratu ning nguraan kaya ora entuk nggon aku. Ya. Apa mbok anggap mung tekan semene kekuatane Patih Sekipum kena daya perbawaku. Kowe srayaning dewa ora padha nandhang kacintrakan aja dundang Patih Sekipu mantra parap. Kasangsayan yen untuna wong aprang kasangsayan omong ing kencang warudayang mak mapung mbok baleng kali cedhe sapa sing gawe Kresna iki kula wonten dawuh pulun ora monggo puliya wayah-wayah ulun ya kuwi Permati Werkudara putu Prabu Mandura lan Kampi para Wadyabala ingkang ndak boyong saka jagat ing wigati minangka dadi jagoning para dewa ning kok tekan semono kekuatane nggih kula piyambak ngumun kaliyan kekiyatanipun Wadyabala Ngilingaya sareng Patih Kasipu mantra kedalaken daya kemanden satemah mundur ngendelong barisan saking Ndorowati Mandura menapa dene saking Jodipati. Salajengipun kula cemadhon dawuh Paduka Hyang Adipukulun Bathara Nrata keparingipun kados pundi? Ha iki ngene ya sejatine pancen sadurunge ulun merpeki kelawan jeneng kita mau, ulun wis ngadhep Sang Hyang Giripati ya Sang Hyang Pulun Bathara Guru. Apa to pangendikane Sang Hyang Jagat Giripati engkah? Tanana liya kejaba mung ulun kene merpeki kelawan jeneng kita. Sawise kita ngadhep ning ngarsa ulun jarwani mboya ana ing keduga ngasorake ya kuwi Patih Kasipu ya Patih Sekipu kejaba mung ya kuwi jejabang Atmajaning Si Werkudara ing nembe wae puput pusere ya kuwi si jabang tetuka ing kudu diajakake ning Pabaratan Narayana. Kula nyuwun pangapunten menawi dipun petang ngagem nalar ingkang ganep kula nuwun sewu lho menika mboten kepanggih ngakal mboten pinanggih nalar tumraping titah pancen kaya mengkono nanging tumraping dewa petunganing Jawata lan menungsa kuwi beda. Oh ngaten ya lah lajeng sinten ingkang ngedugi tuwin mentala nyuwun jejabang atmajanipun kadang kula Dimas Werkudara. Lah iki mau dawuh Sang Hyang Jagat Giripati kejaba mung mbok pasake marang jeneng kita kulup Narayana ya Kresna. Nanging kula mboten badhe wantun kaliyan dukanipun kadang kula Yayi Werkudara. Menawi Jawata mboten angampingi dhateng ing wayah Indrawati kula mboten sagah nindakaken dawuh Sang Hyang Bathara Guru. Yen pancen kita kudu butuh dewa, kinarya angampingi nggon kita bakal nyuwun atmajaning Sinjot Werkudara ing Jodipati ayo tak ampingi malah yen perlu ulun ingkang bakal paring pangandikan lawan Siarimbi apa dene Putu Prabu Darmakusuma ingkang samengkene supaya Putu Prabu Darmakusuma lan Siarimbi negakake sarta nglilakake atmajane minangka jagoning para Jawata Narayana mrayitila mekaten monggo kula dherekaken mandhap wonten ing Majapada mepeki inggih menika pun Nyai Arimbi menapa dene Yai Prabu Darmakusuma. Ayo Kresna aja nganti kaya bocah cilik bareng lan tindak ulun. Monggo kula dherekaken.
Sarawa Paduka Iwang kula narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun kaya lan tampa Puntadewa pangestu tampan ana Narada padha rarja ulun ya mong ngene ya nggih pratulun ning kasatyan Jodipati iki ingkang sepisan paring kabar kelawan jeneng para kulup mligine Puntadewa apa dene Si Arimbi yen ta para Pandhawa utamane Permati apa dene Si Werkudara lan kabeh jagoning dewa ingkang nalika semana pinilih Sang Hyang Jagat Girinata supaya manglurah satru murka ya kuwi Prabu Nagapracana parandene dina samengko gagar wigar tenantuk karya tegese kabeh padha kasoran lawan kridaning Prapati Sekipu mekaten pukulun ya tumuli lontining branding Sang Hyang Jagat Girinata apa to kang dadi dawuh Sang Giripati nalika semono matedhake kalian panjenengan ulun supaya ulun tedhak ana ing kasatriyan Jodipati ingkang wigati dina samengko amethuk kelawan atmajaning Si Werkudara atmajaning Si Arimbi ya kuwi jabang tetuka bakal binayong sowan ana ing Kayuwangan Suralaya dene wigatine si jabang tetuka iki mengko bakal didadekake jagoning dewa manglurah satru murka ya kuwi Nalendra Inggilingaya Prabu Nagapracana Arimbi apa dene kita Puntadewa ring Sang Dewi Arimbi dupi midhangan sabdanipun Sang Hyang Kanika Putra sigra ngalumpruk wonten panggonipun ing Raka Sang Prabu Darma Kusuma Kulun semban kula menapa sampun trep dawuhipun Sang Hyang Jagat Girinata anggenipun maring dawuh bilih anak kula pun tetuka ingkang dipun titahing Sang Hyang Jagat Girinata pondene Hyang Pikulun Jagat Giri Pratingkah wis paring dawuh lamun atmajamu ingkang keduga sarta bisa nyirnakake Prabu Nagapracana mula lilakna ya Arimbi Yai Prabu wonten timbalaning adawuh Kaka Prabu kados pundi kedahipun maduka Yai Prabu kedah saged angen-engengi dhateng penggalipun Nyai Arimbi Kaka Prabu kula mboten saged matur kamanungsan kemawon sinten ingkang saged nilakaken atmajanipun kedah mengsah Nalendra Yaksa ingkang dibya Sura Sekti kados mekaten Kaka Prabu kula mboten saged matur Kaka Prabu dalah piye iki Kresna kok kaya ngene iki piye Semare koden prayitna semuri resika balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi Den mangke riyin sampun kinten kula menika batur sing cumalena mboten kanthi dipun dangu kula wantun munjuk atur ning atur kula niki mang midhangetke mangolak-alik salebeting penggalih dipun gelar dipun gulung nuwun sewu lho mboten nama kula menika ngrencang dhateng mrika ngewangi mriki niki mboten ning saka petungane Semar Bathara Guru paring dawuh kaya ngoten niku janjane estunipun paring kanugrahan dhateng ingkang putra paring kanugrahan dhateng ingkang putra mboten wonten tiyang nampi kanugrahan kok tanpa pacoban niku ora ana mboten wonten sing lumrah wong bakal nampa kanugrahan niku mesti iso nglakoni pacoban niku kanthi rampung lan tuntas kados ingkang panjenengan lakoni niki kula nuwun sewu lho
kanugrahan sing ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa niku ya nganggo laku, ya nganggo pacoban. Contone nika Pandhawa ajeng entuk negara Ngendraprasta niku sapa ngerti nek Ndara Bratasena niku diloropke teng juranging kasangsaran kon babat Wanamarta. Janjane pancen diloropke teng dalaning pati ning merga teguh timbul penggalihe. Nggone babat Wanamarta wekasan iso entuk kanugrahan wujuding negara Ngendraprasta. Niku wong salwangsul lakon kaya ngoten niku. Nek kudune Pandhawa mati kabeh enten kutha Pramanakati enten wana. Nalika dipun besmi dening para Kurawa. Ning nuwun sewu pati uriping menungsa niku ora gumantung karo titah, ning gumantung karo sing gawe urip, karo sing gawe jagat. Ngoten. Pacoban niku werni-werni, kala mangsa kudu ngiklasake katresnan. Ngiklasake katresnane anak, ngiklasake katresnaning garwa. Niku pancen dadi pacoban. Ning wong sing iso ngiklasake katresnan nggih wong niku sing pancen tinuding entuk kanugrahan sing gedhe. Nuwun sewu lho. Nek panjenengan tresna kaliyan Ndara Tetuka, merga kabandara tresna ibu karo anak, wekasan panjenengan awal Ndara Tetuka dadi jagoning dewa. Niku ateges kanugrahane anak sampeyan mang tutup dhewe. Kanugrahaning sampeyan, kanugrahane anak sampeyan mang singkirke dhewe merga sampeyan abot tresna. Nek nek sampeyan ngiklasake katresnan, sapa ngerti niku dalaning kanugrahaning Kang Putra lho Ndara. Mangolah alik tembunge Semar niki Ndara. Mikuncing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung pukul nadyan kanthi awrat rasing manah kula midhanget dhateng pangendikanipun Kyai Nayantaka inggih Kakang Semar sareng kula petang-petang jebul leres punapa ing dados aturipun Kakang Semar Badranaya kula pasrah anak kula pejah gesang sumangganipun badhe amurba pukul kencang warudaya Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Kakang Semar kula ngaturaken panuwun. Padha-padha. Jejering wong tuwa kuwi ya sing pinter ngolah alik ukara. Sing tlonjonge dadi becik lan apik. Nggih. Nah itulah mengaten kula bidhal wonten ing Kayuwangan Kresna ayo. Tutna laku Jandra ulun monggo kula dherekaken. Kakang Semar aku njaluk pamit. Nggih mugi-mugi anak niku iso dadi bocah sing iso tana gunane, Den. Nek mati piye, Pak? Nek mati dijog lengane. Sembrono. Coro. Gareng karo bapakne kok ngunekke. Iki gawe masalah e. Wong Ndara Tetuka iki lagi umur pira? Kok dijokke dadi jagoning dewa. Malah Semar ki sing ngomongi Ndara Arimbi, nganti Ndara Arimbi ki klase karo putrane. Nek nganti kae cilik lara gedhe tekaning pati, wah sing nesu namung Ndara Arimbi. Ndara Werkudara. Wah. Semar sing dadi perkara itak mutar kowe. Aku ora melu-melu lho, aku ora melu-melu. Aku ora melu-melu lho, Pak. Aku melu sangu dhewe, Pak. Aku melu kok sangu dhewe ora. Pokoke aku nderek Semar. Aku bangga itu Semar. Iya. I love you Semar. Waduh. I love you ora.
aja do trewet kayo do ditutke ndaramu ndara tetuka kae. Kencang marudayang pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe gumrayah wadya bala giling ngaya solas ragane buta ngregeti kayangan Suralaya sekipu iki jagoning dewa wah Buta Pandhawa tata gadewe sraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Dewa padha cilik srayane padha keplayu wedi karo patih Sekipu mantra kari sak siling bawang sak umuring jagung ora meneke lurahing widodari kayangan gawe sungsang bawana balik woi Buta Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ketap-ketap tak kira wah pelem pertangga jiwa tiba ning arep aku lha kok iki tak sawang wujuding bayi bocah abang ingkang durung ilang pupuk lempuyange dewa wis kelangan akal dewa wis kelangan nalar bayi wingi sore dijoko ning pabaratan ladala lha opo lakon aku mungsuh jabang sing kaya ngene ya nek yen pancen kowe dadi jagoning dewa aku ora wegah mateni titah sapa wae sing belani para dewaja ngelokke dosaning patih Sekipu wak cokot mlebu ning wadukku dadi seni-sening wadukku netrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca tak jokot wae adalah siungku ora mempat lah kok elok bayi sing maune ora iso nggrawat bareng tak cokot tak kemah-kemah kok malah iso mbrangkang iso ngadeg dewa kowe aja mirang-mirangke patih Sekipu ayo bocah iki gedhekno dhisik ben sak timbang sak bobot karo patih Sekipu mantra
Sangkan sing langit kelap-kelap lir kincanging risang mawe gandrung Kakang Narada. Ayo kadi pundi Kakang? Nyata sekti kalintang lare menika nadyan dereng ilang pupuk lempuyangipun nanging sampun katandha bilih lare menika pancen pepethinganing titah. Namung kemawon patih sekipu sajaipun lingsem di lajeng patih sekipu kados pundi polaipun. Nah, piyambakipun munjatur sanipun para Jawata kanthi ambengok sura. Bayi menika dadipun agengaken lan rumiyin. Dipun dewasaken tegesipun dipun gege. Kakang Narada, punapi? Kula sampun dawuh kalawan Empu Anggonjali lan Empu Ramayadi supados amandhe dhateng lari menika. Lho, mandhe dos pundi? Lari menika badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Kula jer Kakang Narada dipun jer inggih lajeng sedaya rongkonganipun lare menika badhe kula gantos inggih menika mawi rajaning wesi balitung wesi pulasrani wesi mangangkang lan sak pituturipun mila ingkang saking menika Indra wonten timbalan kabeh para Jawata ki nyawisake pusakaning para dewa supaya dijer ana ing Kawah Candradimuka bareng kelawan si tetuka iki. Ngestaken dawuh. Mangke menawi lare menika pejah dos pundi? Kula ingkang ngreksa dhateng pejah gesangipun titah. Kakang Narada sampun ngantos adri. Monggo dinten sak mangke kula atur nyemplungaken lare menika dhateng Kawah Candradimuka. Ah, nggih, ngestaken dawuh, Di. Maledhek swaraning Kawah Candradimuka nganti sundul wiwiti kalika semanten anjedi sang tetuka tanggap sang Empu Ramayadi lan Empu Anggonjali sigra gantos rongkonganing sang tetuka mawi rajaning wesi saking kayangan Resi Mangangkang Wesi Balitung Wulasani lan sak piturutipun nalika semanten saya umup onang Candradimuka mijil ana nom-noman inggih kekiter wonten sanginggiling Kawah Candradimuka wau.
pambyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke sinten menika Di wonten jejaga ingkang pakulitanipun dembaga kados mekaten murup mubyar Kakang Rada punapi kula trimas paosaken inggih menika pun tetuka kala wau ingkang sampun kajedi wonten ing Kawah Candra Dimuka. Lah jagat Dewa Bathara. Kok dadi kaya mengkoten? Mekoten pripun? Mekaten maksud kula inggih. Walah gagah pideksa godhek wok simbar jojo. Nanging kula menika gumunipun kados pundi? Lare menika kok saged sedheku mari kelu kados ngaturaken tata krami dhateng Jengandika Adi Pramesti Bathara Guru namung dereng kepareng ngaturaken utawi dereng saged tata jalma krana dereng kula paringi suwanten Kakang tata krama menika krana saking panguwaos kula. Ah inggih. Lajeng suwantenipun saking menapa? Badhe kula pendhetaken saking Bledhek Tuwin Guntur supados manjing gurungipun pun tetuka menika Kakang. Guntur Bledhek manjing wonten gurungipun tetuka. Swantenipun kados pundi? Tetuka ulun ingkang dangu kelawan jeneng kita Mara Gage matura kalawan ulun tetuka. Nggih Bu Ulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bu Ulun. Waduh anak Werkudara suarane ya kaya Werkudara. Lah anak Werkudara suarane kaya aku ngono. Mesti aneh-aneh. Inggih Kakang. Inggih pripun panjenengan malah inggih. Inggih Kakang. Lajeng keparingipun menika badhe pun paringi teteng sinten? Menika badhe kula paringi tetenger inggih menika Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca tegesipun keklempakaning kegiatan Kakang. Kejawi menika ugi badhe kula paringi tetenger Raden Gurundaya. Raden Gurundaya. Kejawi menika ugi badhe kula paringi tenger sinten Di? Raden Purbaya. Wah Raden Purbaya. Mbok kula ya tak menehi jeneng. Kula sumanggaken Kakang Trada. Badhe kula paringi tenger inggih menika Raden Krincing Wesi. Di wonten dawuh. Dewa menika suwe saya sembrono. Sinten ingkang boten ngiringi kalian kula nama Macring ngoten. Nanging boten kelintu menika Bathara Pathuk. Walah Bathara Bakpia. Kok Bathara Bakpia parat ora karepe dhewe. Mirang-mirangke Narada menehi jenenge Macring. Wah. Bareng paduka pukulun. Samangke kados pundi? Gatotkaca wonten timbalan. Kejaba saka kuwi kita bakal ulun paringi yaiku ingkang aran Caping Basunanda. Panas mbuya kepanasen udan mbuya kudanan. Kotang ontra kesuma kita bisa ngambah dirgantara nylentrik tanpa sutrang. Uga ulun paringi trumpah madu kacerma. Kita ngungkuli lemah sangar kayu waing tawa tawi tawar ora duwe walat apa-apa nggih matur sembah semono tanpa pamit. Adi Guru mariki menapa? Caping Basunanda Kakang. Gatotkaca wonten dawuh. Kita uga ulun paringi pusaka ingkang bisa gawe ayem tentrem. Ya kuwi kang aran Caping Gunung saben geni mangkon. Kakang Trada. Kenapa? Mbok mriko campur Bagong. Lah.
Panjenengan menika dewa kok senengane guyon. Nah, ya nggo isu-isukan kaya. Isu-isukan kok ora guyon niku mboten pantes. Kita kudu bisa manglurah satru murka. Ya kuwi Pati Sekipu lan Nalindra Prabu Naga Pracana. Yen kita bisa mateni Kraman Kayewangan ora kita ngamung sak uruping damar sak umuring jagung, besok kita bakal ulun lenggahake ana ing Silakanda Waru Binangun nggih. Sapa ya, Kang? Mbah. Sirahku nggo pancatan e. Ana wong iso mabur ya, Tru? Heeh. Monggo kowe krungu to geger kayangan mau ana sing maringi asma. Asma. Maringi asma Raden Krincing Besi. Heeh. Raden Purmonyet Purbaya. Purmonyet ki ora ana lho, ha? Purmonyet ki ora ana. Hah? Ya tak jabel. Oh iya. Sajake kae paling ndarane awake dhewe sing didadar karo dewa. Dicek kiye? Yo. Pandra tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta jleng bujlenge bles lanat padha jek-jekan sapa takon karo aku jagoning dewa Raden Gatotkaca ya Raden Gurundaya kowe sapa Pati Sekipu yen ngono kowe ingkang kudu tak pateni lho nalare apa lan ana perkara apa kowe karo aku ora usah dadak takon aku srayaning dewa ora mbok gulung genderamu ora mbok kukuti barisamu aja takon dosa ana patih bali mongkari aran wah gaglak limpamu ana tobat. Cangok digdayane kaya ngene. Sinten iki? Gatotkaca Petruk. Gatotkaca niku sinten? Lho, kuwi bendaramu. Bendara kula sinten? Tetuka sing maune tak dadekke jago wis dijeti ning Kacandra Dimuka. Kuwi ndaramu, putrane bendaramu Werkudara. Kok cengkiling? Aku gawe kaget kok. Ora sambung-sambung iki ngapa?
kiai kaya ngene, bapakne bagus, anake bagus. Ora kaya aku. Bapakne gagah kok anake umbelen. Endi-endi. Sapa itu? Ndara Gatotkaca. Aduh, Ndara Gatotkaca. Sapa? Mbah. Ngawur kowe. Putrane Pak Haji ngawur. Putrane Ndara Werkudara. Nah, sing maune jenenge Tetombo, Tetuka. Waduh, kok dadi kaya ngene. Wis, pono awan padha semingkir. Oh, no bose. Sekipu mati. Inggih. Tak awake. Kula cokot. Wah, lah iki Petra iki kudu dikandani. Waduh, ha iki kudu dikandani. Ampun nyokot. Nyokot kena nek wis mateng. Siapa yang dicokot? Oh kuwi Wah, oh, sampe tak goleke sing rada apik. Sing larang. Bagong edan. Aja ya ngger najan kita kuwi turas sing yaksa ning kita kuwi turas. Ya kuwi Sabta Warga, mula kita aja nganti nyokot. Mboten pareng. Ora entuk. Ngestoaken dawuh. Mboten kenging, Nggih. Wah, bapakne nek prisa ni putrane undahe boyo ngopo senenge. Lah iya Petro lah nggih. Oh gagahe kaya ngono kok. Ning ampun nyokot. Nyokot niku mboten apa nek kaya kula, Gareng Bagong niku biasa. Ning sampean niku satriya perwira. Lho, trae ngaluhur piyayi. Nek kula kaya niku mboten napa-napa nyokot wong mingkire. Mboten napa-napa. Nek sampean niku piyayi luhur ora kena nyokot. Perang ya piye carane supaya menang ning aja nyokot. Ora wijani sapa? Lho, oh iya ning. Kula Petruk. Petruk kuwi sapa? Petruk niku adine bapak. Bapak sapa? Bapakmu. Dadi kula sampeyan nyeluk kula kudu lek. Lek Petruk. Nggih. Itu konangan bapakne digecek diasmu modar kowe. Pun kajenge men gayeng-gayeng ora apa-apa. Hah, kula duwe adi meneh jenenge Bagong. Sampeyan nyebut niku ya lek. Wong loro lek kabeh. Yo lek Petruk. Nah. Wis karepmu lho. Naga Wracana patene sisan. Ngestoaken dawuh ulun. Iki dibuang sik. Kok arep ngentutke Gatotkaca terus saking senenge dibuang sik. Gong nyambut gawe le. Todyan Gatotkaca tinon mapak Karekasuta iradal Patih Sekipu Sirna Margalayu kondhanging para wadyabala giling kaya padha ngandhake yen to dipateni sayaning dewa dasar Puranyata. Lho sapa iki? Raden Gatotkaca. Kowe sapa? Nalindra giling kaya Prabu Naga Pracuna. Kowe sing nyenake Patih Sekipu dasar Puranyata utang nyawa nyaur nyawa mapar tak untapke nyawa marang neraka jahanam ora minggat karo aku kelakon kene marganing matimu gandul ndasmu.
syukur ora iso melu-melu. Kaca aja tida-tida. Yen pancen kowe iso nyirnake Nalendra Inggilingaya, aku patenana. Wah, kelakon gimerdasmu. Pedhot gulung. Ayo kakek patrana aku. Saudaraku. Jan Digdaya tenan. Dinapake? Untir gulune. Oh, mulane kok iki geger kok raine nang kene. Edian tenan. Wah, ratu raine naga, Gong. Duntir, Gong. Ngono aku aja, Tru. Aku butuh tenan aku. Sing duntir iki gulune naga Pracona ora nggonamu. Udu malam ini ora. Ya wis lah, alhamdulillah. Soale lagi dopo-dopo butuhe iki dadi nyemelangi. Nika Kang Rama rawuh mriki
Rama sapa? Rama ana maling. Guyon tak ajar kowe lek. Nggih. Duh cilaka iki. Nek teko rene tenan ngeluk aku lek iso diajar tenan. Petro, Ma, Petro, ora sudi. Ana wong tengo kok dicemplungke kalen ora. sapa iki? Tak kandhani sampean mesti seneng. Mesti. Sapa Petro? Kula kandhani niki Kang Putra. Anak sapa? Ndara Tetuka. Wah, aja goroh. Wis luwih. Sembrono wani ngampleng lekku. Petro, Non. kok nyebut kowe lek? Sing genake mengiwang Pulkun Rada kula ora melu-melu perkara niku lak nyingkirke batange naga pracurane. Kita urung ngerti ya Wargadara. Ya durung. Nah, kenceng arudayang Pak Weng. Ruhanira ki atmaja kita Tetuka ing wis dijedi nang Kacandra Dimuka. Lamun pinaringan pusaka nama ya kuwi Raden Gatotkaca. Wah, anakku le cah bagus. Anakku cah bagus. Wah, ora nono wujudmu saiki kaya ngene. Pikulu Narada menika sinten? Iki bapakmu. Bapa tiyang sepuh kula. Iya, Ngger. Kanjeng Rama Werkudara. Ah ya iki piyayine. Kanjeng Rama. Aku bapakmu. Aku bapakmu cah bagus. Inggih Kanjeng Rama. Kowe mau nyeluk Petro kok lek. Ndikanipun menika rayinipun Bapak. Petro. Petro. Kono Gong, omongane aku masuk angin. Petro masuk angin. Lek Bagong, wah iki. Anu dinas-nes. Kayangan anggere ketekan Panakawan wis midha sakarepe dhewe. Aku barang konangan ya, Tru. Ayo sayo bali yo. Yo. Mudhun kene wae rasa liwat anda rantai iki nganggo anda modern ya. Men gres tekan omah. Nek ora mlayu ora slamet ta. Ora slamet cilaka wis. Tutuki Ndara Werkudara malah. Kresna nimunten dawuh pukulun. Gatotkaca ing bisa mbirat penandanging kayiwangan, gawe tentrem lan gawe padhang kayiwangan inggih. Mula jumbo kan ngendikane Wang Prasti Bathara Guru sesuk Gatotkaca bakal nampa triman ora ketang mung sak uruping damar sak umuring jago lenggah ning Sela Kandhawaru binangun dadi dewaning para dewa. Mekaten pukulun. Iya. Gandeng kayangan wis padhang, kayangan wis tentrem. Werkudara. Nggih. Kanthi anakmu bali marang kasatriyan Jodipati. Legakno pikirmu nggon kita darbe putra ingkang nuju prana sarta bisa gawe mareming wong tuwa. Wah, iya. Ora mung gawe mareming wong tuwa, muga-muga bisa dadi satra ingkang bisa nentremke negara Ngamarta, nentremke jagat saisine ya si Gatotkaca iki Werkudara.